Kakang Butapuno. Kepiye? Aku sepurane wae. Awakku iki mau pegel kabeh rasane. Bileng sirahku cemot-cemot. Aduh. Kepiye? Sirahku bilang badhe digoco Lesmana, Kakang Butapuno. Yen nganti kedadenan iki dingerteni Sang Patih utawa Sang Prabu, ya bakal awake dhewe iki bakal cilaka utawa kata sini. Nggih sepurane wae. Awakku iki wis tak kuat-kuatke. Wis tak tangeke dhisik to Kakang. Ya. Tangi. Aduh. Waduh, Kakang. Kepiye matur sing genah. Ngene ya. Aduh. Awake dhewe iki mau enak-enak Joko. Ana ing kene iki delalah ana jalma menungsa nganti teko kene iki Kakang. Kepiye? Ana jalma menungsa wis wani mlebu tekan kene. Bener banget. Jengene ngono Lesmana Kakang. Ya. Ora sumbut karo gedene dhuwurmu awakmu Buta Wilkatasini. Buta dangah-dangah ronggah-ronggah. Wah. Musuh jalma menungsa sing ciliknya Fikri ora iso menang. Ngapuntene Kakang. Ngapuntene. Aja sepeleke. Kowe ijeh sanak kadange Prabu Rama Wijaya lho Kakang. Lho, bener. Ya bener. Lesmana iku Raden Lesmana isih adine utawa rayine Prabu Ramawijaya. Ya. Yen pancen kaya ngono iku. Tak kirim pasukan meneh. Karo langit lan Buta Jambul, Buta Tirtageni.